Iki lho Lur, suwono saat ini kae walah wis ra karu-karuan kaya ngono kae. Ya nasibe kaya ngene iki suwono. Iki aku tekan suwono Lur, nonton situasine suwono saat iki gelo kaya ngene iki rupane. Wah wis nasibmu terkini suwono. Aku tak mlebu Lur, tak nonton lokasine jero kaya ngopo iki ya. Wis njaba wae kaya ngene ndelah teko jero piye ki engko. Ki kaya ngene iki. Iki loket pintu gerbange. Pintu gerbange suwono kuwi pating jeledak kaya ngene iki lho. Ayo mlebu bolo. Ki sepi kamar mandine iki lho. Bolo waduh. Gazebo suwono Indah Park. Saiki keadaane ngene iki. Yo saiki wis ora terawat blas suwono. Pengelolane kentekan duit ki bolo. Nasibmu. Ki lho guys. Kaya ngene iki keadaane. Kae kono kae jurang. Jurang iki bolo. Hutan pinus enake kene iki. Iki lho aku mlaku, iki ngati-ati iki kiri kanan. Kanan jurang. Sing sebelah kiri iki tebing-tebing. Iki kudu ngati-ati Lur, mlaku nang kene iki. Kuwi shelter utawa gazebo bambu. Isih gantenge kaya ngono jane. Ning saiki dipenuhi karo suket Lur. Lho. Yuk lanjut sampai lokasi air terjun kaya ngopo ku rupane. Wah, iki tempatnya selfie bolo. Wah, jane asik. Sayang sekali. Ki papane padha copot bolo. Gapuk. Hati-hati. Aku rawani mrono bolo. Wah, ketoke iki yo bahaya iki. Coba tak tak alon-alon nyabrang. Hati-hati iki. Wis tekan kene Lur, ora wari mrono ki. Wah, bahaya. Wah, lah ka apa cagake. Kayu, salonge bambu, pring. Walah. Walah ketoke gapuk. Lanjut sampai lokasi air terjun. Kaya ngopo? Kono kae jurang. Kae jurang kae Lur. Yo, melas. Kiri kanan isine mung semak-semak. Wah, iki ana kembang apik bolo. Iki nang nggonamu jenenge apa iki kembange? Apik men. Oh, akeh iki. Lho. Kaya godhong gedang.
Wis tak lewatane wae. Iki mudhun dalane. Kudu hati-hati, rodok licin. Nah, iki wis ketok arep sampai iki bolo. Nyampe pusat air terjun iki. Bismillah, kula nuwun, Mbah. Putune arep nonton air terjun. Kula nuwun, amit, Mbah. Akhirnya dulur wis tekan pusat air terjun Suwono Indah Park sing saiki mangkrak. Ayo alon-alon nyabrang sampai pusat air terjune bolo. Kayak bolo air terjune yuk asik jane. Nah, iki pas di bawah air terjun Suwono Indah Park. Sayang saiki mangkrak bolo. Kayak gambare air terjun. Waduh. Nah, saiki wis teko pusate, mula tak tutup video iki. Mudah-mudahan untuk ke depane mengko segera diurusi maneh karo pihak pengelola wisata. Cukup semene. Tunggu petualangan berikutnya. Sampai jumpa.